Gunjo ing asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Para sedulur sinugra dalem Gusti Yesus Kristus asih tresna dalem Allah yang Rama lan yang Roh Suci tansah manunggala. Bagian Ekaristi mangsa prapaskah kaping sekawan ngemutaken bilih Gusti Allah tansah paring sih kawelasan dalem kagem sedaya tiyang ingkang sami setya pitados kalih Gusti Yesus ingkang kautus dados pepadang lan kita kaajak nanggapi pepadang menika kanthi resik manah. Pramila para sedulur miwiti bagian menika monggo kita nyawisaken manah kanthi wening. Kita nyuwun pangapunten ing dosa-dosa lan kekirangan kita supados pantes margya kekeran kawilujengan menika. Kawula ngakeni ngasane ingkang ing para sedherek sedaya pilih kawula sampun nglampahi dosa sarta kesalahan dengan tindakan pramila kawula nyuwun para malaikat ing para suci muga Allah kang Maha Kuwasa kersa paring palimbirma lan pangapuraning dosa sarta nuntun marang urip langgeng. Ayo padha munjuk. Gusti Allah Rama Maha Kuwasa tuwin langgeng keparenga mripat kawula nenga dhateng inggil dhateng salibipun putra dalem saha kaparingana priksa bilih wonten ing pratandha menika gumantung kabebasan tuwin katentreman kawula bilih kawula dipun gesangaken malih margi ngambah sangsara saha wirang lantaran Sri Yesus Kristus putra dalem pangeran kawula ingkang kaliyan Allah yang Rama nunggil ing yang Roh Suci gesang tuwin mengku keprabon jumeneng Allah ing salami-laminipun. Waosan saking kitab Kapindo Tawarikh. Nalika semono kabeh para imam kepala lan umat padha murtad. Tiru-tiru bangsa manca nindakake piala rupa-rupa. Padaleman suci ing Yerusalem sing wis disucikake marang Allah padha digawe suker. Bola bali pangeran lantaran utusan dalem paring pepeling.
marga ngeman umat lan padaleman dalem. Nanging para utusan disepelekake, pepelinge ora digugu, lan para nabi digeguyu. Mula dukaning Allah marang umat dalem wis ora kena dicegah maneh. Mungsuh teka padaleman suci diobong, bentengi Yerusalem digempur, lan apa wae sing pangaji dirusak. Lan wong-wong sakliyane sing mati dening pedang padha ditawan lan dibuang menyang Babilon. Ngabdi Prabu Nabucodonosor lan putra-putrane nganti tekan muncule raja-raja Parsi. Kanthi mengkono kaleksanan sabdaning pangeran lantaran Nabi Yeremias sing muni, nganti tanah iku mulyakake dina Sabat maneh. Saksuwene 70 taun padha netepi dina Sabat sarwa prihatin. Lan ing taun kapisan peperintahane Prabu Sirus ing Parsi amprih kaleksanane sabda dalem kang diparingake lantaran Nabi Yeremias mau. Gusti Allah mbok siksakake atine Sirus Raja Parsi supaya nyebar warta sing saindenging negara. Lesan utawa tulisan kaya ing ngisor iki mangkene dawe Prabu Sirus Raja Parsi. Pangeran Allah ing swarga lan donya wis maringake kabeh krajan ing bumi marang aku lan dawuh mbangun padaleman suci kagem panjenengane. Sapa wae sing klebu bangsa mau muga tinunggalan dening Allah lan kudu bali menyang Yerusalem. Makaten sabda dalem Gusti. Ragata ilaku jadang, yen aku ngerti lali marang kowe. Ragata ilaku jadang, yen aku ngerti lali marang kowe. Aku diprakara nangis, saben-saben kelingan marang kowe Sion. Ana hidup nang negara kono, tepuku padha tak gantung. Ragata ilaku jadang, yen aku ngerti lali marang kowe. Jalaran kang nahan lan nguyak-uyak aku, dawuh supaya aku ngitung lagu-lagu gembira, ngucape aku kidung Sion.
Waosan saking seratipun Rasul Paulus dhateng umat ing Efesus. Para sedulur, Gusti Allah iku agung palimirmani. Saka gunging katresnan dalem, aku wis padha mati marga dosa. Diuripake maneh bareng karo Sang Kristus. Marga sih dalem kowe padha rahayu. Sarta digugah saka ing pati lan diparingi papan ana ing swarga karana Sang Kristus. Nitik kae kasainan dalem marang aku kabeh lumantar Gusti Yesus Kristus. Kabeh mau minangka bukti kanggo jaman ing tembe mburi. Menawa sih dalem turah-turah jalaran karana sih dalem kowe padha rahayu marga anggonmu pracaya. Iki dudu jasamu nanging nugroho saka Gusti Allah. Lan ya dudu waing pakaryanmu supaya aja nganti ana sing ngumukake lelabuhane. Aku kabeh iki tinitaing Allah. Sinipta lantaran Gusti Yesus Kristus supaya urip lan nindakake pakaryan becik kaya sing dikersakake Allah wiwit-wiwitan. Makaten sabda dalem Gusti. Pinucio Sang Kristus, Sang Nata mulya lan langgeng. Pinucio Sang Kristus, Sang Nata mulya lan langgeng. Samono kasatresnaning Allah marang donya nganti putra dalem montang-anting dikorbanake lan sing sapa ngandeling panjenengane ndarbeni urip langgeng kang sanyata. Gusti manunggala. Petikan Injil suci angkitane Santo Yohanes. Nalika semono Gusti Yesus ngendika marang Nikodemus, kaya dene Musa ana ing ora-ora samun biyen ngangkat lan manjer ula, semono uga putraning manungsa kudu diangkat lan dipanjer supaya sapa sing ngandel ing panjenengane ndarbenono urip langgeng. Jer semono kasok tresnane Allah marang donya nganti putra dalem ontang-anting diparingake supaya saben wong sing ngandel ing panjenengane aja nganti tiwas nanging ndarbenono urip langgeng. Awit Allah ngutus putra dalem tedak ing donya, ora perlu ngadili donya nanging karya slamete donya. Sing sapa ngandel ing panjenengane ora diadili, nanging sing sapa ora ngandel wis ketiban pengadilan. Marga anggone ora ngandel marang asmane putraning Allah ontang-anting. Pengadilan mau wujute mengkene, pepadang tedak ing donya nanging manungsa luwih seneng marang pepeteng tinimbang marang pepadang. Marga pagaweane dasare ala.
Awit sing sapa tumindak Allah sengit marang pepadang lan emoh nyedaki pepadang merga supaya aja nganti konangan pegaweane. Nanging sing sapa tumindak bener seneng marani pepadang supaya katono yen pakaryane ditindakake karana Allah. Rahayu wong kang uripe selaras kalian sabda dalem lan ngugemi dawuh-dawuh dalem. Para sedulur kinasih, pepeteng kalih pepadang pundi ingkang panjenengan pilih? Mesti ya golek sing padang. Amargi kahanan padang menika kita saged ningali kanthi jelas menapa kemawon. Kita saged mbedakake pundi mergi sing rata kalih mergi sing blekuk. Kita saged mbedakake pundi kanca sing tenanan ngancani kaliyan pundi kanca sing etok-etok ngancani. Lan pundi sing jelas kersane Gusti, pundi sing sanes kersane Gusti. Niku kahanan padang ndadosaken lelampahan gesang kita sae lan wilujeng. Ananging para sedulur, kenyataanipun asring benten. Kathah tiyang ingkang nyaman wonten ing pepeteng. Contone pripun? Contone wong sing ngraosaken urip gesang sing digadahi angel, urip sing diduweni kaya-kaya rasane padha wae. Kaya-kaya ora ana perubahan. Kaya-kaya masalahku kok ora tambah entek malah tambah akeh. Banjur nyimpulke, ya wis takdirku ya kaya ngene iki, sak lawase ya kaya ngene iki, ora bakal berubah. Rasa sing kaya mengkene iki rasa sing ora bener. Mung marake nglokro, pupus semangate lan sakjane mateni urip sakjane. Padahal Gusti Allah tansah paring tetulung lan tansah cawe-cawe lan tansah maringi dayaning gesang kita wonten ing gesang padintenan, wonten ing nggih sedaya menapa rasa sengsara wonten ing pengalaman kita. Supados menapa nggih, supados kita menika ngraosaken gesang ingkang wilujeng. Wujud pitulungan saking Gusti Allah menika menapa? Inggih menika sampun dipangandikaake Gusti Yesus wonten ing Injil. Putra dalem ontang-anting diparingake, diutus tedak wonten ing donya. Supados sinten kemawon ingkang sami pengandel kalih putra dalem menika tansah diparingi slamet. Rahayu Basuki. Lah wujude slamet niku pripun? Nah, wonten waosan ingkang kaping kalih Rasul Paulus ngendika, kita kang wis mati merga dosa diuripake maneh bareng karo Sang Kristus. Lah menika sampun kita lampahi wonten ing sakramen baptis. Lan amargi sakramen baptis menika gesang kita sak menika sakniki dados kagungan dalem Sang Kristus. Wonten ing manah kita dados dalemipun Sang Kristus. Ananging amargi donya kita menika kathah godha lan kita menika gampil kena godha, merga godhane donya iki kadang ya menarik, apik.
Setane donya iki ora kaya setan ning film horor. Tapi setane iki ayu-ayu, ganteng-ganteng, apik. Nggih kaya jajan ciki nika saya suwe saya apik wadahe, tapi isine saya entek. Terus godho donya menika ngeten niku. Wah apik tenan, menarik. Ananging sakjane napa? Ora nyangka ora ngira sithik-sithik kita menika manah kita suwung. Suwung kosong. Kok saged suwung? Amargi kegiatan jasmani luwih akeh tinimbang kegiatan rohani. Tembunge liya nggih akeh pakaryan lali sembahyang. Dados sing dados cekelan menika wis ora ana. Mila mangsa prapaskah menika dados wekdal ingkang sae. Kita kaajak ngatahi sembahyang, olah rohani, dandani hubungan kalian Gusti piyambak. Yen hubungan kita kalian Gusti sampun kuat, sampun sehat, menapa kemawon pakaryan ingkang dados ubeting kita ing padintenan, menapa kemawon pelayanan-pelayanan kita lan menapa kemawon masalah ingkang bakal kita adepi, kita saged nglampahi kanthi bungah gambira. Amargi menapa? Amargi kita saged tanggap marang kasaenan-kasaenan dalem saking Gusti wonten ing gesang padintenan. Nggih lewat napa tiang sanes menapa nggih lewat kahanan. Nggih mliginipun nggih kahanan pandemi menika. Lan kasetyan kita nggadahi hubungan akrab kalian Gusti wonten ing sedaya pengalaman kita bakal nampi berkat agung. Nggih menika ing wasana mangke miturut napa? Kalau kita sampun katimbalan kundur sowan dalaipun Gusti Allah nggih. Rasul Paulus wau pun ngendika kita bakal digugah saka pati lan diparingi papan ana ing swarga. Mila para sedulur kinasih, monggo ing mangsa prapaskah menika kita kaajak cedhak, kita kaajak madosi pepadang dalem nggih menika Sang Kristus. Awit namung lumantar Sang Kristus kita sedaya linuberan sih peparing dalem ingkang dados ayeming manah lan kawilujengan gesang nganti saklaminipun. Para sedulur ayo padha nanggapi sabda dalem Gusti kanthi sembahyang kawula pitados. Kawula pitados ing Allah Sang Kuwasa kang akan milangit Gusti Kristus putra. Manungsa tumitah padang lan peteng lan kudu ngakoni yen kabeh sing sarwa becik iku nugraha paring dalem Pangeran sing Maha Asih. Mula ayo padha munjuk ana ing ngarsa dalem Rama Pangeraning bumi lan langit.
Gusti, keparenga para panutuning masyarakat sami ngadhep salib minangka lelambanging semangat kakorbanake kangge sesami. Kawula nyuwun. Gusti, mugi kersa paring panglipur dhateng ingkang sami kecalan gegadahan margi kapeksa sami ngungsi margi banjir, lindu utawi peperangan, sarana mungkasi pajepanipun. Kawula nyuwun. Gusti, mugi ingkang sawet manggih pacoben ing brayat utawi masyarakat, keparenga nyawang salibipun putra dalem saha lajeng nampi kekiyatan kangge ngatasi kangelanipun. Kawula nyuwun. Kagem kabetahan kita piyambak-piyambak. Kawula nyuwun. Gusti Allah Rama Muasih putra dalem sampun kawutus tedhak ing donya mboten perlu ngadili utawi ngukum nanging paring wilujeng mugi kersa ngamping-ngampingi kawula ing salebeting bingah utawi susah so paringa wilujeng lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Padha nyuwuna para sedulur ampih taus saniki pantes tinampiya dening Allah Rama kang Maha Kuwasa. Gusti Allah Rama Maha Suci mugi berkawana roti anggur menika
saha mugi kadadosna elas gandum ingkang dawah ing siti nanging lajeng dados rejeki kawula inggih Gusti Yesus Kristus gesang tuwin mengko keprabon ing salami-laminipun. Gusti manunggala Odo tumengo ing aluhur ayo padha munjuk sembah nuwun konjo ing Allah. Mila pantes lan prayogi tuwe nasung rahayu kawula wonten ing pundi-pundi tansah munjuk sembah nuwun ing ngarsa dalem Gusti Rama ingkang maha suci Allah ingkang maha kuwasa tuwin langgeng lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Jer Sang Kristus karana manjalma sampun nuntun umat manungsa nilar pepetenging dosa kaire dhateng pepadanging kapitadosan lan karana toyaning kalairan enggal sampun ngangkat para abdi ingkang lair dados baturing dosa kadadosaken putra-putraning Allah. Pramila sakataing titaing donya lan ing swarga sami sujud manembang aturaken kidungan enggal sesarengan kalian para malaikat tuwin para suci kawula tanpa kendhat sami ngitung puji pangalembana. Gusti itu suci sarta jumeneng sumbering sedaya kasucian pramila ing dinten ngaat menika kawula marasowan ing ngarsa dalem nunggil semanah tuwin sabudi sesarengan kalian umat sak parokilan sak keuskupan nunggil kalian pasamuan suci sawegung wonten ing pangibadah menika kawula sami mengeti Sang Kristus putra dalem Gusti kawula anggenipun nandhang sangsara lan wungu saking sedo Gusti sampun luraken asma dalem Sri Yesus ngungkuli samukawis. Atas asma dalem Sri Yesus Gusti mugi kersa nucikaken pisungsung menika mawi berkahing roh dalem amrih dadosa salira lan rah dalem Gusti kawula Sri Yesus Kristus. Gusti Yesus nalika badhe pasrah sangsara saking karsa dalem pribadi mundhut roti sarta munjuk sembah nuwun roti dipun cuwil-cuwil dipun paringaken dhateng para murid kaliyan ngendika padha tampanono iki lan padha dipangan awit iki saliraku salira kang dikurbanake kanggo nglabuhi kowe.
Mekaten ugi badhe bojana Gusti Yesus mundhut tuwung sarta munjuk sembah nuwun malih. Tuwung dipun paringaken dhateng para murid kaliyan ngendika, padha tampan iki lan padha diombe, awit tuwung iki sirahku, raing prajanjian anyar sarta langgeng, ragang dituntasake kanggo nglabuhi kowe lan wong kabeh minangka pangapuraning dosa. Iki padha tindakno kanggo ngeling-eling marang aku. Indah kung kekeraning pangandel Pramila Rama ngingeti sedo sawungunipun putra dalem kawula sami ngunjukaken rezekining gesang sarta tuwunging kawilujengan minangka atur panuwun. Jar Gusti sampun maringaken kawula sami sowan ngibadah wonten ing ngriki. Kejawi menika kawula sami nyuwun mugi kawula ingkang sami nderek manunggil ing salira tuwin rah dalem Sang Kristus dipun kempalna dados umat dalem dening Yang Roh Suci. Duh Gusti kawula aturi berkahi pasamuan dalem ingkang sumebar ing salumahing bumi. Keparenga kawula sami mindak-mindak tresna manunggil kalian Santo Bapa Fransiskus saha Rama Uskup Vincentius, tuwin para imam, diakon, rohaniwan lan sedaya ingkang martosaken sabda dalem. Mugi kersa melasi sanak sederek kawula ingkang sampun sami tinimbalan kanthi pangajeng-ajeng badhe gesang malih. So sedaya kemawon ingkang sampun sami kapundhut kanthi sih kawelasan dalem, mugi katampiya ing sunaring pepadang dalem. Keparenga sami ngaso kanthi tentrem wonten ing pangayunan dalem. Panyuwun kawula mugi Gusti kersa paring kawelasan dhateng kawula supados saged pantos nderek ngraosaken gesang langgeng sarta memuji tuwin ngluhuraken Gusti sareng kalian Ibu Kenya Maria ibuning Allah, Santo Yusuf garwa dalem, para rasul tuwin para sedaya ingkang wiwit kinamila kinasih ing Gusti lantaran Sri Yesus Kristus putra dalem. Inggih lantaran Sang Kristus sareng kalian Sang Kristus nunggil ing Sang Kristus tuwin manunggil ing Yang Roh Suci sagung pakurmatan tuwin kamulyan konjuk ing rasa dalem Allah Yang Rama ingkang Maha Kuwasa ing salami-laminipun. Awit saking piwulang dalem Gusti kawula kepareng munjuk.
kaluwarna kawula duh Gusti saking sakataing piyawon dene mana nyuwun tentrem ing wekdal samangke supados kanthi sepitulungan dalem kawula resih saking dosa tebe saking kudha rencana tansah ngantu-antu kamulyan tuwin rawuh dalem Sang Pamarto Sri Yesus Kristus. Gusti Yesus Kristus sampeyan dalem sampun nate ngendika dhateng para rasul, kowe padha dak tinggali tentrem lan katentremanku dak paringake kowe. Sampun ngantos mriksani dosa kawula, nanging kawula aturi menggalih pitados sing pasamuan dalem. Sawonten danganing penggalih pasamuan dalem tansah pinaringana, tentrem lan rukun selaras kalian karsa dalem. Gusti ingkang gesang tuwin mengku keprabon ing saklami-laminipun. Katentreman dalem tansah manunggala. Ya iki cempening Allah ingkang miradosaning jagat rahayu kang tinimbalan derek bojana dalem. Salira dalem Gusti.
Kami bersyukur telah memasuki tahun pertama melaksanakan hasil kelas kedua dalam mewujudkan arah dasar Keuskupan Surabaya sebagai persekutuan murid-murid Kristus yang semakin dewasa dalam iman, guyup, penuh pelayanan dan misioner. Tuhan Yesus Kristus, di tengah keprihatinan menghadapi pandemi COVID ini, bersama suka duka, kecemasan dan pengharapan masyarakat, kami hendak mengenali dirimu lebih sungguh-sungguh dan menangkap misteri keselamatan yang diperolehkan melalui keutusan gereja-Mu yang kudus. Ya Roh Kudus, kami mohon karunia-Mu agar kami berjalan dalam kebenaran, dikuatkan dalam iman dan harapan, dan dibesarkan hati kami dalam kasih. Stilailah kami, baik secara pribadi maupun persekutuan, dengan semangat solidaritas, kerjasama dan saling menyelamatkan. Dengan doa doa khusus saya, semoga kami semakin mengenali Kristus sebagai guru dan Tuhan dalam keluarga, komunitas kecil lingkungan, stasi, serta paroki untuk mewujudkan jati diri gereja di tengah masyarakat. Doa ini kami mohon dengan kepada Kristus Tuhan kami. Amin. Ayo padha munjuk. Gusti Allah Rama Maha Suci, mugi kersa ngleksanani kasagahan dalem saha midhangetna kawula ingkang sami nyuwun sih pitulungan dalem. Keparenga samukawis ingkang kawula tindakaken alambaran kapitadosan dhateng Gusti selaras kalian piwulang dalem Gusti Yesus Putra dalem Gusti tuwin lantaran kawula. Pariwara Gereja Minggu Prapaskah ingkang kaping sekawan setunggal dinten Senin ngantos Kamis lan dinten Sabtu misa padintenan jam 6 enjing. Dinten Selasa jam setunggal wonten rekoleksi kagem anggota WKRI di Aula Gua Maria Fatima. 3 dinten Jumat jam gangsal sonten wonten ibadat Jalan Salib dipun lajengaken misa Hari Raya Santo Yusuf Suami Santa Peran Maria lan dipun lajengaken adorasi Ekaristi. Petugas PSA Cornelius Dasar, Misinar Leo, Titah, Radit, Teno, dan Diktus. Misa ginakaken basa Indonesia. Lajeng dinten Jumat jam 7:30 dalu wonten rekoleksi umat kanthi narasumber Romo RD Scholasticus Agus Wibowo ingkang mapan wonten ing gereja paroki. Rekoleksi menika dipun pesertanipun saking lingkungan menika perwakilan lingkungan masing-masing lingkungan stasi sedasa tiyang. Menika ingkang baken pengurus lingkungan. Dados pengurus lingkungan wonten 6, sisanipun perwakilan saking umat. Lan ugi pengurus DPP BGKP. Lajeng dinten Sabtu jam 6 sonten misa Minggu Prapaskah ingkang kaping gangsal. Kagem dinten Sabtu menika ingkang nderek misa wonten gereja kagem umat ingkang boten nderek rekoleksi. Dados ingkang boten nderek rekoleksi misanipun dinten Sabtu sonten. Dene petugas PSA Maria Yuliana Dwi Mulyani, Pemasmur Matius Suwono, Kur Lingkungan Bendo, petugas tatip Panitia Paskah Misinar Alek Jalu. Misa ngginakaken basa Indonesia. Petugas kebersihan lan perangai bunga Lingkungan Santo Yohanes Rasul Wareng. Gangsal dinten Minggu jam 11 enjing menika wonten misa Minggu Prapaskah ingkang kaping gangsal lan pembukaan novena wonten ing Gua Maria Fatima. Dene pesertanipun ingkang baken sedaya umat ingkang nderek rekoleksi umat dinten Jumat sonten kala wau. Dados dinten Sabtu menika ingkang nderek misa umat ingkang boten nderek rekoleksi. Lajeng dinten Minggu
wonten sendang pembukaan novena lan Minggu Prapaskah ingkang gangsal umat ingkang derek rekoleksi. Menika menawi pembukaan novena umat ingkang menawi badhe nderek nggih kawula semanggaken. Menika kagem Minggu Prapaskah ingkang gangsal dinten Minggu petugas PSA Thomas Nun Pemasmur Immaculata Anjariah kur saking wilayah barat, petugas tatip panitia Paskah Misinar Rama Wipi Eka Leo lan Dito misa ngginakaken bahasa Indonesia. 6 hasil kolekte Minggu kapengker, kolekte dinten Jumat Rp150.000, kolekte dinten Sabtu Rp300.000, kolekte dinten Minggu Rp186.000. Lain-lain pengumuman kagem umat bilih paroki sampun nyiapaken benda-benda rohani kados salib, puji syukur, kidung adi lan Alkitab. Menika saged berhubungan kalian sekretariat paroki menawi ngersakaken. Kalih kagem buku ruah ingkang biasanipun pesen saged dipun pendhet wonten ing sekretariat paroki. 8 sekedhik katekese kagem Bapak Ibu kagem misa pekan suci. Misa Minggu Palma menika mboten mawi perarakan saking TK Pancasila kados biasanipun. Ananging mengke kagem Minggu Palma misanipun langsung datang gereja. Dados umat langsung mlebet datang gereja mengke dipun bikak wonten ing sangajenging palataran gereja lan umat ugi taksih beto ron palem menika kagem Minggu Palma. Lajeng kagem Kamis Putih kados biasanipun namung boten wonten upacara pembasuhan kaki para rasul. Dados misanipun tetep namung boten wonten pembasuhan kaki para rasul. Lajeng dinten Jumat Agung menika tetep jam 3 menika mengke kados rikala kepengker boten wonten penghormatan salib secara pribadi. Nanging mengke kanthi sareng-sareng umat ingkang nderek mesuci. Dados mengke salib dipun apanaken wonten sebelah sisi wetan. Menika kagem Jumat Agung iwaiwanipun lan dinten Kamis Putih mboten wonten kegiatan tuguran. Dados mengke kados mesuci dinten Minggu liturginipun. Lajeng kagem malam Paskah menika tetep kados biasanipun. Dados ugi wonten upacara penyalaan lilin Paskah ingkang mapan wonten ing sangajengipun aula paroki. Lan ugi umat tetep beto lilin alit menika sesuai pirembagan dinten dalu kepengker kalian Romo, kita tetap melaksanakan malam Paskah sesuai kalian sing biasanipun. Amargi wonten ing paroki kita menika sampun istilahipun dereng ibarat lajeng rambu-rambunipun tasih ijo. Dados yang penting menika ngginakaken protokol kesehatan. Menika kagem malam Paskah dadi mboten wonten iwah-iwahan kagem umat ingkang nderek misuci. Simpaken protokol kesehatan lan umat menawi rawuh menika langsung lenggah wonten ing gereja utawi wonten ing mangke panitia badhe nyiapaken terop wonten Jawi lan monitor saha TV ingkang saged kita pirsani. Dados mulai Minggu Palma ngantos Paskah enjing menika misanipun setunggal, namung setunggal. Dadi mboten kalih. Dadi 1 kali misa sedaya sesarengan satu paroki mangke panitia ingkang badhe ngatur. Menika sekedhik katekese kagem kita sedaya. Matur nuwun. Saking kula matur nuwun kagem panjenengan sedaya. Bapak Ibu sampun rawuh wonten ing misuci menika kinten-kinten nggih 100.000 nggih. Kalih matur sembah nuwun adik-adik biak sampun saged napa nggih tumut misa. Pokoke syarate lungguh dhewe, dudu lungguh dipangku ya, lungguh dhewe niku syarate. Ning niku namung nggih istimewa nggih wonten ten klepu, nek ten liya-liyane mboten saged. Mula niku dados raos syukur
nggih saged nderek misuci. Lajeng kula nggih matur nuwun napa para petugas kalih kur saking niki saking Santo Paulus ngapak nggih. Nggih, luar biasa. Terus napa nek wonten ten lingkungane panjenengan sing biasane nggih tumut napa nika kur GAC nika nek mangke napa ajeng latihan kur nggih diajak mawon nggih to. Wong dikumpulne dilatih niku ben balik ning lingkungan yuk napa istilahnya meramaikan, memeriahkan, mendukung lingkungan ngeten lah. Maksudnya ngeten niku. Dados mangke wonten penerus-penerus ingkang sae. Lajeng selanjutipun salajengipun ya, salajengipun benjing-enjing kula maringi rekoleksi mes dinar wonten Sendang. Supados nggih mes dinare saya siap, nggih saya semangat ngeten. Kalih mangke nggih pada akhirnya para mes dinar mangke nggih kembali ke lingkungan untuk yo ngajari yang lain. Kadang anu napa ditakoni barang iki ora ngerti artine. Ngeten niku. Dados kula malah yo prihatin. Dadi nggawa pakaian, nggawa klambi, nggawa anu ki malah ora ngerti sing digawa ki apa. Nah gitu. Niku kula kemutan wonten cerita wonten napa sanes paroki mriki paroki sing liyane romone niku ngeten. Aku ambilkan Super Pli. Super Pli niku baju mes dinar menika namine Super Pli. Ananging mergo mboten ngertos sing dijukuk niku Supermi. Nah, ngeten niku. Wah. Malah kleru to. Wah niku. Mila benjing-enjing enjing dumugi nggih sonten kira-kira jam 3 menika mangke wonten rekoleksi mes dinar. Mula Bapak Ibu mangke nek napa lari-larine ora iso tangi ya digugah aja lali mes anu rekoleksi mes dinar wonten Sendang. Ngeten mawon pengumuman saking kula. Monggo kita nyuwun berkat. Gusti manunggala muga para sedulur pinarkan dening Allah kang Maha Kuwasa yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Bagian Ekaristi sampun paripurna. Ayo padha mundur kita diutus.